urip ana ing alam padange anane ming nampa. Aja pisan-pisan gresula. Duh Gusti kok kados mekaten kawontenan kula. Kuwi gresula, tegese kowe ora iso nampa peparinging Gusti sing Maha Nasa. Mula akeh ulah agama sing ngandhakake nek kowe dong kepenak syukura. Ning nek kowe dong ora kepenak matur nuwun dene tasih dipun paringi berkah ngerkaos. Kuwi angel. Angel kuwi ora ana sing do iso nglakoni. Racak-racake menungsa kuwi mulya sithik kowe ndase atos. Iki racak-racake. Lho iki apa anane lho aku ngomong apa anane? Mulya sithik duwe dhuwit sithik. Wah, apa-apa arep dituku. Apa-apa arep digenteni. Mongko ngucap syukur we ora tau. Kuwi biasane ngono kuwi. Ning nek rekoso sithik, walah le sujud. Ya Allah. Nganti mbrebes mili. Ning nek kepenak lali kuwi watake menungsa.